kok iso koyo ngono. Piye? Piye? Evaluasi iki, sekoku kempuan blok. Sapa? Ndoko. Thumbnail-e pasang kali wong. Terus judulnya adalah Adewi ngono lho ki mang adewi. Brusan nyawantol-nyantol. Sekoku nyung juwaduk e, Han. Kempukan berarti. Kempuan sing arep jan jeduk. Marah aku kudu tiba nek pas geduduk ngono. Iki tak isi oli mesin malah, gak oli skok ya. Ya perasaanmu sih. Ade kudu iki. Masih dievaluasi, Bro. Engko sekoke ngarep ternyata cek kurang Sekoke kur gaduk. gaduk ono, gaduk jajal ono. Nemen. Nemane pol. Pol dok, lagi ana dok. Ora kadang aja lak nek jedongan mesti jedoke. Gak kenemenan iki. Jalan aku nganu tunggak lho. Dak ngono. Kempuan ngaran-ari. Taran. Ngapa? Mentahin kuat. Ya, gulung kalau langsung nguyuh kepuyuh-puyuh kalau mujek. Kalau langsung puyuh-puyuh pokoknya. Iki. piye? Lanjut toh. Ya yo. Uji tarisnya tak melanjut kok leren. Arep kok lanjut sih. Kok golek bong pring petong ki. Jadi, tarak cocoknya ngene lho, Taran. Hei, leren ning tanjakan ya, leren tanjakan ya. Oke, yo. Iya mah gua apa iki? Lah kita blodong. Nguyuh. Ya, ayo kan. Ayo. Takon dalan ae. Evaluasi gak penak kayak personalnya jari ngono kayak cutian. Paling gak benar. Sekoke. Nah, mboke kita di wilayah ndi? Iki wilayah ndi, Tom? Heh. Iki wilayah ndi tak kok? Gak ro. Heh? Bingung aku malah. Mosok? Iya. Anduk kowe malah gak apal Dadi iki piye? Iki bar panen jagung trokno. Kowe nek gak nggae sepatu safety tunggak iki bahaya, Bro. Aku yang gulung komeng lho. Pancen barang kurang akeh. Tantol. Tantol tunggak jelas samene kae lho. Dhuwur-dhuwur lho. Pole kurang anu ya. Jajal sih, Tong. Sisik-sisik, Tong. Malah dituntun kan. Ya. Montore. Iki angel sathik lho, Tong. Kowe kayu sik. Ayo wis, Bun. Wargone dine kula nyemplung jurang barang lah. Kayune gua. Kabeh tong, lunyu malah iki. Oh enggak, inggirno to e. Jan. Munggah ora kayak motor dragu-dragu yang kono kayak. Tekan terus, Bro. Iki gak gawe anu garai. Mandek kono saya kena jalan sih, Dong. Sik, Dong. Sabar. Sik digolong dalan. Iki kali apa iki jenenge kene iki? Hah. Jurang lah. Nasak-nasak ngono. Iya. Kulot. Iki daerah di. Daerah di.
Endi? Wong ki liwat jalur kok iso jaga jalur to, Pak? Gak iso. Sing ngayal kanggo klimpru lan Tron. Iya. Iya Tron ya, ngene. Klimpru engko. Obat ngeyel ora enak, ngengkel. Iya toh? Lah. Napa, Cek? Sanyoro. Bro, iki kok kandhani tumpaki kok. Nah, joki. Gak. Ora blok wiraset blok. Hati-hati. Ningkem. Kalau malah mudun torotan. Iya tak kudani le. Oh iso koyo ngono. Rasane yo wingi ngrono ayo. Ya istirahat ning kono, istirahat ning kono ya. Kok iso to? Nah, ini latihan sudah selesai. Latihan bersama Mr. Gulot sudah selesai. Abune langsung ucul pintu padi. Hah? Arburi tandal ucul. Dapan. Iki mange cepet to ucul to pinggir. Wes, Ibu manipole. Samane anu bolak-balik cepet enggak? Apa? Anu cocokan busi gruwi. Gampang cepot kan ngene iki cepot kok. Soalnya kan plastik kuwi karet to iki ketoke. Karet. Dok. Oh, ini pelan, bro. Wih, beci ngadep.
lagi teko ngarepe. Dibakno wong e. Sarung tengah omah. Oke, akhirnya kita sudah sampai. Wes. Istimewa, Bro. Makasih Dergi. Alhamdulillah. Trabas kali ini piye? Alhamdulillah, soy. Soy. Latihan ben rodok keringetan. Rada keringet, ben lemes ya? Lemas. Lemes no. Tangan kan. Heeh. Tapi oke. King. Pakai di nogo sih. Masa gak ada tenaga ki? Tenang. Kelemesan berarti. Tenang. Wis. Iki wis gak. Ya mangan sik. Masa gak pas ngangkat pisan. Langsung mulai. Masa langsung mulai? Nonton vlogku ki hari sore ini bersama teman-teman ajak latihan. Ngelatih muji. Cepetan, Tom. Jangkrik gak iso. Kalau lemes kan lemat saya lah. Alah. Alah, boyor. Petengnya luwe kantrok. Mangan aku bos. Udang ya. Ngguling pra King kok. Yo becek kan lagi ora gue kan ya. Iki ngetok King. Ya. Buah. Ya, aku ya buah. Tapi dia tanggone dia gawe ya. Langsung mulai, Badi. Aku pergi ya mulai. Oke. Terima kasih semuanya ya, sehat-sehat selalu. Terus ikuti perjalanan kita journey of latihan tipis-tipis. Tapi mujek, ngapa lo Jek? Lho kudu geblak ya tok iki. Mujek kudu ngerai pisan. Sekian sehat-sehat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.